Kula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Pindah kok ngendi? Pindah kene omahe kritik wau ngriko terus ngriki dadi tegese niku sepisan kula ngaturaken minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mbok menawa nggih kula nyambut gawe wiwit taun kepongker nganti sak menika nyambut wonten kaladu ngatur nyuwun nggih samudra pangasami. Lah mula iki mripat kuwi gunane nggo nyawang. Irung nggo napas, kuping nggo ngrungokke, lambung nggo omong, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake, njur ilat kanggo pangucap lan ngrasake. Lah iki dienggo apa? Lah kok malah kena silik ngono. Lah kuwi ora usah sembrono. Lah kuwi nggon nuwun sewu kuwi nggon Pak Igit. Perhutanan. Ngalen. Sowin ora ngomong ora nang sel. Pak Igit. Apa? Lagi apa ngomong Pak Igit? And the music and What the do you like? What do you like? Oh, it's all beautiful. It's all beautiful. Yes, beautiful, yes, thank you. Yes. Apa? Iya. And the ledek. Ledek ketek. Apa ledeng? Ledek. Wes, thank you. Wes pokoke matur suwun lah. Wes ya. Piye kabare anu Mas Mason? And you speak Java. Dereng sakit Pak, dereng sakit. Seperti Iso Jawa. Modiar. Sembah nggun. Dalu Mas Jo Kritik. Sugeng dalu Mak Cange Yulimbo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah barakallah. Nggih. Jan. Nyenengke mboten kaya win tranjang, Pak. Nggih. Saestu. Penonton sing rawuh tumplek blek ngebaki lapangan. Ponorogo niku anggere enten wayang ramene ngeten niki. Luar biasa. Jenengan mboten percaya ta sebabe napa? Sebabe napa kok penontonnya rame kaya ngene? Ora bayar kok. Nek Eh. bayar ya sepi. Jajal ning alun-alun kae kon terus kok sepi so suwi. Mangsane. Nggih. Mulai alhamdulillah Mak Cange. Alhamdulillah nggih. Yulimbo. Nggih. Kunjuk atur dumateng sedaya piyai agung wonten Tranjang. Mboten ngirangi raos hormat kula. Suba sita lan sopan santun adat ketimuran ingkang sampun dipun papanaken. Mliginipun kathah piyai-piyai sepuh ingkang lenggah dalu menika. Nggih. Nggih. Kepara wonten dari jajaran Musbika Lenggah. Nggih. Dan juga yang lebih spesial lagi keeratan dan keguyup rukunan dari warga masyarakat Ponorogo khususnya di Trancang yang bekerja di Jakarta Tranjang yang bekerja di Jakarta ini ada satu sinergi dengan masyarakat tanah kelahiran. Mula tepuk tangan wonten masyarakat Tranjang sedanipun. PPAP kompak kok. Paguyupan Pedagang ayam potong. Mula niki awake dhewe engko rasa samar. Lah pripun? Wis mulai hambene telek tok iki kok. Wong musuh bakul pitik iki ya kudu sabar ngono. Lah kae pitike. Lah kok pitik pripun niki malah nuwun sewu. Pripiye? Dipun pesen kalian para-para penggede ingkang sampun sukses wonten Jakarta. Nggih. Nggih, rencana mangke ayamipun telas ingkang dipun potong nggih niki. Ngoten. Ya aja dak siya kok. Lah ora dak siap piye to, Mas? Wong teko ya bareng lho. Heeh. Lah munggah kok itu engkel-engkelan ki lho. Engkel-engkelan piye? Lah kudune lak ya bareng to. Heeh. Tekone bareng, mulye bareng, munggahe ya bareng, mudune ya bareng. Ya kudune kluthuk ditakoni sebabe apa kok wegah bareng karo Klitik? Jak foto karo ibu-ibu ya. Ibu PKK wi. Ibu-ibu sing neng mburi le panitia. Nggih. Jak foto. Loh, lah terus? Yo. Lah ya profesional Iya kerja. no yo jak foto ya aku tak tune foto. Iya. Tapi piye neh wong jenenge ade iki sebagai seniman Mas Sigit. Iya. Dangu mboten kepanggih, dangu mboten silaturahmi kalih warga masyarakat Tranjang menika. Yo sagadu-gaduke yo ngetutne apa sing dadi kepinginane warga masyarakat Tranjang Oh, ya kene. ditresnani. Iya. Ade iki yo ya semoga-moga wae dalam rangka peresmian sekolah menika, sekolah Aja ngawur. Kowe contonge iki lho. Kok iso peresmian sekolahan iki? Lah wong iki acarane iki syukuran. Halal bihalal. Halal bihalal, PPAP. dudu peresmian sekolahan kita. Loh. Waduh, lah niki mbleset meleh, Pak. Mula kowe iki aja kakean duduh. Duduh gundulmu mangan urung kok duduh.
Lah wong kowe iki nek dijak omong ora nggatekke kok. Acaranya itu kita itu halal bihalal. Lah ya wis, nyambung no. silaturahmi. Apa maune haram kok tetep dikalalne barange. Loh. Ora kok perkara haram terus dikalalke mboten pripun to Mas Sigit. Mula kowe nek ngajak kluthuk iki kudu dikandani sing cetha. Pak, mboten saged kula nek ngandani niki mboten saged. Lho sebabe? Ha wong niki ketoke dulur ning ora akur kok, Pak. Lah wong teko teng omah kula iki nyangoni anak kula ya ora adil. Kok iso radil? Bodoh iki lak kudune nggih nyenengke bocah cilik. Lak mesti sing dinteni sangu. Bener. Lah kula nyangoni anake niki lho. Nuwun sewu. Nyangoni anake niki 100.000. 100. Lah kok anak kula ming disangoni 50 cobi. Kuwi jenenge ya ora bener ora Awang adil. padha dulur lho, mbok ya ponakane aja dibedak-bedakke. Kok ora bener pripun? Lah nek anakmu disangoni 100 kowe nyangoni anake klitik ya 100. Nah. Ora 50. Lung 50 wis tambel kok. Kok tambel piye? Lah anakku pira? Sinten? Anakku. Anake sampean kalih. Mbok sangoni 100-an berarti lek loro pira? 200. Anakmu lho 5, aku nyeketan 250, tambel 50 aku Mas. Kok kowe ngomongne ra padel ki masamu, aku iki tambel masamu. Kowe perhitunganmu kaya bakul pitik to kowe. Lah kowe witekno ngelokne aku kok, Bos. Lho, iya nek lak ya dipadakke. Tak padane ya bosok lho aku. Lah tak padane lek 500 saulan prei ya jeleput lho aku. Lho berarti ki sedekahe ora iso nyuntuh Piai Tranjang. Ora iso. Piai ngriki mboten wonten kok pitungan napa mboten wonten kok. Wong iki nek diakehi sedekah, sedekah iki bakale ora lokak ning saya kebak. Ora roboh sansaya bakoh kuwi lho. Dadi wong kuwi besar pasak daripada tiang gitu Mas. Dadi aja sok sampean kuwi ming gegem tangan. Dicontoh to Piai sakmene mbane delok. Lek sedekah nyenengke masyarakat kaya ngene iki lho. Nyenengne piye aku arep nyenengne wong keluargaku dhewe ra seneng kok nyenengne wong. Loh. Bukan harus membahagiakan keluarga yang diutamakan, nanging nek umpama iso berbagi kebahagiaan itu penting. Keluargaku dhewe ngenes kok bagiane wong iki kucul kejane iki. Piye ya nek dijak omong. Wong keluarga kowe susah kok nyenengne wong. Ya Sing nek penting ki internal dulu baru eksternal. Wih, ngerti internal eksternal Ini barang. bakul cop-copan lho, Bos. loh nek ora-orane nuwun sewu Mas. Napa? Pekerja dari Ponorogo sing Roh, Bro. Ya apa? Kowe dudune bojomu. Loh, lah iya to. Lek pegawe Pemkab, Loh, kepiye to iki? pemerintah kabupaten, dinas pariwisata. Iya to. Terus saiki anakmu dadi pegawe Pemda. Anakmu Anakmu ngerti? pemain dadak merak. Pemda sing katane. Pemain dadak merak. Pemda ki pemerintah daerah. Kowe mbok ora anu banget to. Nun sewu Mas. Heeh. Wong piyayi sak menten kathahipun lenggahno ming mujudke apa lak ora ngerti to. Ya delok wayang no, mosok ngene tahlilan. Iki piye to dijak omong kok iso mbleset iki lho. Tapi lah ya bener to omonganmu. Iya ning karepe iki lak nglumpuk. Lah ya nglumpuk. Terus teko. Lah ya teko. Lah butuhe apa? Delok wayang iki kopokan jane iki. Mosok kene poli. Maksudnya ki acarane lak ngerti to Mas. Ngerti, Mas. Nek wis teko kuwi kudune ngopo? Ya delok. Mosok teko gulung-gulung. Delok ki lak karo ndonga. Dungan sapa? Jare ndongane mbokmu bendang mati. Loh, mbokku ya mbokmu lho. Oh iya iya. Iya, sorry ya, Bos. Kita kok lali karo dulure saiki. Iya, aku suwi ra Kita kok lali karo sapa-sapa. Nek wis lenggah ngene iki. Kowe ngomong mesti mancurat-mancurat. Apa? Kowe iki mesti anu. Ya apa? Lumpiamu kok ndi? Kowe mbleset. Wong iki lah halal bihalal to, Iya, Pak. Pak. Wis ngerti wujude. Sedih apa? Wong kuwi nek wis gelem nyambung silaturahmi ora medhotke paseduluran, kuwi insyaallah padha karo nglumpukke balung sing wis pisah. Ngono lho. Nggih. Dadi nek wis pura ngapura ana ing dinane sawah ngene iki, kuwi wis pas. Ngono lho. Dadi kaya sampean ngene iki, aja berharap sing kepiye-kepiye. Nek wis ngerti masyarakat sing kaya ngene iki seneng, kudune sampean ya seneng. Seneng lah, wis pokoke seneng. Nah, Oke. senengmu kuwi diungkapke. Ya seneng tanggap kok. Loh. Iki kok anu Mas, penjelan dangu Mas. Nek kali kula jan bleset terus e. Ngene lho.
Tuk jo kluthuk. Dalem Pak Sigit. Dadi bengi iki kabeh para warga ageng ing desa Tranjang kene Nggih. do nglumpuk bebarengan Nggih. ngadani halal bihalal saling maaf memaafkan ngeraketke kekadangan ben guyub rukun ben desane padha maju. Nah, Nadyan ana to sing saperangan padha merantau Jakarta Pulau Gadung ning gandeng tanah kelahiran iki ning ngadani halal bihalal maka beliau-beliau yang ada di Jakarta uga tetep kondur silaturahmi saling memaafkan. yang dijelaskan kan wis detail kaya ngono kuwi to. Dadi senajan to golek pangupa jiwa ning nggon manca, tegese luar daerah, kuwi yen wis sukses ya ora lali karo tanah kelahirane, ngono lho. Dadi kaya sampean barang kuwi nek upama kok omah tekamu rene kuwi nggawa apa, mulihmu ninggal apa. Loh, ninggali apa ngrene iki golek apa-apa kok ninggali apa-apa. Kuwi jane gendeng jan iki. Lih, karepe malam hari ini jok kluthuk, jok klitik itu kamu itu sebagai bintang tamu. Lah nggih, ngono lho. Kowe iki tugasmu bengi iki. Iki Piye carane supaya panggung iki iso murup? dibuang. Murup rame-rame. Lah ya dibuang sak bensin rame kok sing grutuk akeh iki kok. Kowe engko tak jotos lho. Kowe tak tonyo ndasmu kok. Wani. Wong sing lenggah ki Bapak Lurah, Lagi. Bapak Dande, Bapak Kapolsek. Nggih, Pak. Makasih, Pak. Sesuai dengan bahasa itu secara mengedukasikan bagaimana. Pak Kapolsek, Pak Polsek, Pak Kapolsek Siman. Pak Kapolsek Siman ini sudah terpercaya dan sudah terbukti bahwasannya kinerja menjadi institusi Polri sudah bisa mengayomi dan melindungi masyarakat, Pak. Kula titip anak kula nggih Pak Kapolsek nggih. Loh, titip anakmu ki arepe mbok Loh, lebokke tam-tama apa? Loh, anakku jadi polisi lho. Apa iya? Loh iya no, Bos. Dinas pisan. Polisi tidur. Iki alhamdulillah iki wis sak gol-gol. Ngene kok kon ra entuk dosa meneh piye jajal? Loh ya njaluk sepura no, mumpung bulane sak apik. Ora kok kudu njae dosa terus. Nek wis nglebur dosa mulane riyaya, Nah. kuwi pura ngapura. Pura, Pak. Delok ento kabeh panitia. Iki kabeh digelar sarwa apik lan iso nata, panggung ditata son diunekno, panitia do siap siaga, daharan ditokno. Lho kowe rene ora nggawa apa-apa, terus dongamu apa? Sing tak pikir ki engko bengi bayaran piro lha iki lho. Lah ini rak materi lagi to ini. Mergo bengi iki ndelekke Ki Dalang Sigit Arianto. Lah gene kowe ora iso njaga. Loh, mergo sotone rung ditokno. Wong kok sik kemalan panganan ki lho. Mula sangune ming donga gitu, Nggih, Pak Mas. Git. Wis pokoke kula ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Trajan ing dalu menika ingkang sepindah kula ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Nah, Pindah kok ngendi? Pindah kene omahe kritik wau mriko terus ngriki dadi tegese niku sepisan kula ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Mbok menawa anggen kula nyambut gawe wiwit taun kepongker nganti sak menika nyambut wonten kalado ngatur nyuwun nggih samudra pangasami. Lah mula iki mripat kuwi gunane nggo nyawang. Irung nggo napas, kuping nggo ngrungokke, lambung nggo omong, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku, ati nggo ngrasake, njur ilat kanggo pangucap lan ngrasake. Lah iki dienggo apa? Lah kemane kene silik ngono. Lah kuwi ora usah sembrono. Lah kuwi nggon sewu kuwi nggon Pak Igit. perhutanan. Ngaleh. Sowin ora ngomong ora nang sel. Pak Igit. Apa? Lagi apa ngomong Pak Igit? Lah kowe ki arep ngomong apa? Ngeten. Dadi wis pas lan terwaca Trajan menika sedaya iya, Trajan. Tranjan. Kayak diwaca to. Tulisan sakmene gedhe niki diwaca. Oh ya. Nah. Wis tak omong. Iso maca apa ora? Saged, Pak. Macane piye? Macane hao. Hei! Kok macane hao? Macane hao. Meletak dasmu. Ora. Tegese iki kae iki lho. Trajang menika saka tembung TRANJANG. T menika tetek lan terwaca, dadi sudah terbukti bahwasannya warga masyarakat Trajang menika menjadi warga masyarakat yang terpercaya. Alhamdulillah. Yo ngene lho, sing tanten yo ngene iki lho. Iso Yo gawe ngene iki. singkatan, Pak. Lambe kok iso apik. Aku lek penonton sakmene aku ora nggumun. Sing tak ngguni penonton telu iki. Endi, Mas? Ning jero bedhek kayak numpak truk lho wong kene. Kayak tukang godhog banyu Kete saiki Masalah. R menika saka tembung rasa siji lan sijine ora bedak-bedakne. Endi wong sugih, endi wong melarat, endi pejabat, endi masyarakat. Semua simbiosis mutualisme saling menguntungkan. Loh, sugih ora malih, Penak ora ndangak, sugih bondo. ora pamer dodo ki wong Trajang kene. Duduk sama rendah, Berdiri sama tinggi. berbineka, Tunggal ika. maju tak gentar. Membela yang bayar. Ini yang selalu ditanamkan warga Trajang. membela yang benar.
Membela yang benar kok Saiki membela. mulai ra dibayar ki ra dibela kocok kene iki ya. Lho kuwi kaya nggonmu wae. Ngene mboten, Pak. A. Menika amanah yang diemban sebagai warga masyarakat Trajang, apapun bentuk profesinya itu akan selalu dilaksanakan dengan baik dan benar. Amin amin amin. Nggih. Kuwi A. N. Menika nantinya kelak Trajang ini menjadi desa barometer percontohan seluruh Kabupaten Ponorogo dan seluruh Jawa Timur. Alhamdulillah. Loh, ngono, Bos. Z. Z menika mosok enek Z itu, Pak. Oh, J. Kita sampean ki ya ora gaek-gaek ini sampean. Ora. J Berarti menika sik saka fokus, tembung fokus. J. Saka tembung. Kalem-kalem tak mikir, Pak. Iki ya J menika saka tembung J, jejering dadi menungso kudu bekti karo wong tuwa lan bekti marang sing kuwasa ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyarakat Ya karo- hablu minanas ya hablu minallah. Ora nutut kowe, pedhot ini iki Mas kowe. Edan. Aku lagi bengi iki lho posisiku diganti. Iya lho, Bos. Rupa kaya cok bakal ya pinter. Cok bakal tapi kan dienggo slametan, dienggo murakapi wong sak ngono bali. Ya aku iki cok bakal, Pak. Lho, nyelametke desa. Nyelametke desa, nyelametke warga. Lho. Dimen toto. Iya. Selanjutnya huruf A yang kedua. Menika aki alhamdulillah. Alhamdulillah mujudke syukur marang Gusti Kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala nyambut ning Jakarta wis sukses ora lali karo warga masyarakat ora lali karo tangga teparone ya terbukti iki nyenengne wong sakmene mbane. Lho, omongane kok Nyenengne iki ora nyenengne secara materi lho, nyenengne secara rasa ki ya penting. batin. Batin ki ya wiguna. Kolbiah. Kalbiah ki ya gunani. Nah. Iya. N. N ki nrimo ing pandum. Wong kene iki nrimo ing pandum. Sing dalane nrimo ki wong sing bersyukur. Iso dalane bersyukur. Wong sugih urung mesti yen cukup, nek yen wong cukup ki mesti sugih. Ki rungokno iki. Iya. Wong seneng ki urung mesti yen tenang, nek yen wong tenang mesti seneng ki wong teranjan. Lho, edan. Wong sugih kuwi urung mesti cukup. Mergo wong sugih ki sisi dawang, wong sing sugih sak dhuwure ki mesti pengen sugih ngluwi-ngluwi tangga teparone. Nyatane sing wis sugih-sugih Sing barang kurang sugih, kuwi sing dalane wong sugih. nanti bensinnya dioplos. Iya. Nek lek wong cukup, kuwi cukup samu barang ibaratnya mangan jelantah karo greh. Sego diul, ya cukup kuwi ngrasane seneng, rasane nikmat pinaring saka Gusti Kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi panganane sapa? Iki pangananku, Mas. Oh iya. Kuwi berarti cukup ning sugih. Ngoten lho, Bos. Terakhir G. G iki gagasan. Ide gagasan. Gagasan iki mlebune ning gegayuhan. Wong lek wis gagas insyaallah gegayuhane bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iki ki ngomong sing tetes sing ngene iki lho, Mas. Kok nganti tatas titis tetes terwaca nggon pangucapmu iki kepiye? Lho, aku wis mondok, Bos. Saulan ki aku mondok. Mondok teng pundi? Ning pondok Ramadan ki aku ki lho. Kowe ora, waduh kowe ora nutut kowe. Iya ta, domong iki sing diarani Majnun iki. Lah lek trimo nun sewu lho. Sampeyan ki nun sewu. Riyaya ndek tak delok ning mahmu ki jajan ra enek. Lho iya no, nggonmu kok iso nganti apa-apa enek. Iku teorine dadi menungsa kudu duwe teori. Niki lho Mas iki. Teorine piye? Dadi Jajan ning nggen kula iki meh sak ruang tamu iki jajan tok Pak Igit. Kula ki biasane lak ming sak meja. Alah, tak delok iki ning nggon mek rengginang tok mau. Iya. Nggonmu kok iso rena-rena. Lho Mas? iya no. Pertengahan puasa keluargaku tak tok ning kabeh. Mbok jak ngalah berkah. Golek takjil. Lho. Lah hubungannya Loh. apa? Selama 2 minggu iki golek takjil tak kelumpuk ning tak sugih ning Riyaya ya kuwi. Wih jenenge wong pelit ki ya ngono kuwi kok iso. Bagian tak delok misalnya. Mula lak niki wujude syukur. Lak Mas Sigit lenggah. Nggih. Kalian para-para penggede Nggih, Pak. lenggah. Nggih. Dadi insyaallah anggenipun nyukuri nikmat dalu niki insyaallah ya ngentekke ragat, ya nemu nikmat, ya ado saka laknat, selamat donya akhirat. Amin, Niki amin. Mas. Nggih. Mula lak mboten kula piyambak. Heeh. Krana tatanan panggung penjilan menika dikolaborasi memang sengaja untuk hiburan masyarakat. Nggih, mula wonten si sinten? Mbak Elisa. Untuk Elisa. Elisa. Hah? Ati ben ketok jangkep, wektune nggih kecakup kepenak. Ngoten. Gini. Slendro songo. Ning nong. Nani nanu, nini nanu nani Lha nanu. kok buta-buta galak to kuwi. Kok iso mangsamu coba. Panas Mas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret, lamaane mlentung. Surabaya geger, ngungsi ning Madiun Jakarta.
panas baku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya kekek kusineng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane mlentung Surabaya kekek musineng Madiun Jakarta Opak janji rukun tetap merdeka nonen oke ayo sa lolo Menika ingkang dipun wastani kepiye OS. apa OSP Ompak langsung suwuk menika nggih menika. nggih wong karo barengi Nggih. kita itu lah Aku iri ya. Metune awake dhewe ora nek mercon. Barang metune Elisa nek mercon, awakmu kaya metune bojone tentara Palestina. ya iki kanggo ngurmati Mbak iki ya kanggo meramekan dan memeriahkan. Tapi wong tuku mercon asine iki ya termasuk nun sewu lho. apa Ora migunani. tuku mercon kok rame gunane Lah iya, itu juga unsur dari hati untuk berbagi kebahagiaan kok. Tapi ya ndak bermanfaat. kok iso ora bermanfaat Nyatane lek pengen mangan soto, tuku soto dirak dia piye? Ya dinikmati. dipangan Mangan rawon, tuku rawon Ya dinikmati. tuku sepeda motor, Ya dinikmati. Tumpaki. ditumpaki. Tuku mercon lho, disumet kok tinggal ngalih. Tak tukokne rong gendel tunggono ben bledosan cengelmu kuwi. Lah wong kuwi membahayakan kok iso. Justru himbauan dari Bapak Kapolsek iki malah mengurangi adanya petasan. Mergo ana sing gawe balon sok kala cebloke ya ora mesti. Lho ya ora mesti no, balon ki cebloke ndi sing bayar. Dadi Balon kuwi cebloke ora mesti kene iki. Wah, lah sing mbok ompongke komplek to iki. Wah, pikiranmu reget kowe. Wah, bleset iki. Mbak Elisa selamat malam Mbak Elisa Ngaturaken wilujeng dalu macange Yulimbo Iki, sedua ya masyarakat ingkang Mas, sampun eh, rawuh Mas. wonten lapangan. masyarakat gundulmu ya. Masyarakat. Lah ya basa Jawane apa? Ya masyarakat, warga. Iki duwe ngene lho, duwe bahasa dhewe. Nek kono kuwi Dwilingga Salin Nukara nggih to, Gus? Dwilingga Salin Nukara umpama ya i. Dadi punya khas masing-masing ngono lho. Oh ya. Ngomong wis sak karepmu. Masyarakat warga Warga. ingkang sampun malempuk kok malempuk Lumpuh, wonten melempak. Malempak wonten mriki, tranjang mriki. Kula ngaturaken selamat riyaya sugeng riyadi. Sedaya lepet kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lho, kok malah Sugeng Riyadi kepet ki nyapon. jelaske Awakmu tombok 500 tak ijone lambene nggurin no piye? Padha-padha ra cetha. Apik kuwi kok iso Sugeng Riyadin. nyapok Ora ngaturaken usah sedaya bengok-bengok. ngaturaken sedaya kalepatan. Mboten kok kalepetan iki kepiye? Lepet kalepetan nyuwun Kalepatan. Duduk kangepetan. Nyuwun pangapunten agunging samudera. Iya. Pangaksomi. lho Mbak Elisa iki kaya ngono mergo asli saka Sulawesi lho Jo Nggih, niki. oh Sulawesi Oh, mulane basa Jawa iki te glepot ngono kuwi Nggih, tapi ya suatu kebanggaan lah bahwasanya warga Mekat Sulawesi tapi tetap sinau basa Jawa. Lho Ya. ning lak masyarakat mriki lak pun sami memahami to Mas. nggih Ya ini yang dinamakan pemersatu bangsa, berbineka tunggal ika. Senajan beda bahasa tapi kan tetap satu jua. Niku Ngono lho. Ya, Mbak. keajaibane wayang kuwi arepe bak tukang beca, arepe bakul cilok, Lah. arepe pejabat dhuwur, menteri, bupati
Kabeh dadi siji, latar belakang apa wae dadek siji ning kene melebur. Kepercayaan apa wae dadi siji melebur. Dong ra. Saya Lodo lah we. nyapa? Belebur. Melebur. Melebur itu anu itu loh, melebur. Melebur. Weh udang pora. Melebur. Melebur. Iya, Nah, Nyawiji. nah ngono lho. nah kuwi keajaiban. Ngene do, nek wayang. omong ki alon-alon bae, dadi secara konsumsi publiknya ki Nggih. ben kepenak. Pelan-pelan, pelan. Ya iki mau pun kula aturaken nggih. Pangapunten ingkang kathah menawi kata lepat lan ketul-ketul atur. Sik. Benake tuk-tuk. Kon mangap aja, kon maaf. Dah, ilate ceken. Penting iki njaluk ngapura. Mangap aja. Ini. Aduh, lalayan ora lek jelas Mas iki. Lah Lah, sebab ngapa? apa? Ilate ngepang ya. Rumangsamu. Lah kok malah wong kene iki mbok dungane ternak manuk kuntul. Susah kali lah. Wong yo kene lho. cara iki nek wong nomi wis ndang njaluk ngapura udah selesai gitu lho. Oh iya bener. Jawane Nah, angel. ya sing penting ki kupat lepet ora liwat sedaya Andum selamat. Nah, ngono. Kupat lepet ora. Lepet. Kupat Kupat lepet. Kupat lepet Lepet ora liwat. ora liwat. Andum selamat. Andum selamat. Nah, ngono lho. Oke, Met. Angel lak cipok borok iku. Ora Yang ngono, kasar-kasar. kasar-kasar ini tuh masih rioyo. Lah ya. Masih maaf-maafan, Nah, maaf-memaafkan gitu loh. Sepiro- Maaf lahir batin ya. Sepiro gedene tekku muga-muga sampean Kalimatmu lek ngomong karo Elisa kok piye balenan. Sepiro gerene. sepiro gedene tekku tegese kaluputanku muga-muga sampean ngowe pangapura ya. Roh jo ngisin ngono to. Sing di hadapanmu ini seorang wanita lho. Heeh. Ya. Kok terus lehmu njaluk ngono ki kepiye? Kudune piye kudune? Kene tawari. Njaluk ora. Anu, Elisa kok kono sik jajal. Elisa, pemaku bapake. Aku, Amen kok kono sungkem ning wong tuwa. oh aku sungkem. Nah, ngono. Seneni nah. Tak Pakai warai. lampu Piye to, dodok Cak? gitu ya. Carane piye? Ngono kuwi tak warai. Wah, iki. Malah kaya pitik apa ngendok sih suwe. Iki sungkeme wong wedok karo wong lanang. Anak Tapi- karo bapak. Piye iki ndasek dingin. Ning kono ae. Oh, lho. iya. Lah nek mbok dingklukne mepet rene lah ya sinyalku apik-apike. Oh iya. Mangsane. Ngene ya Pak, aku ki tadi bojomu, aku njaluk ngapura apuranen aku ya Pak. Ngene ya, Nduk. Sepira kaluputanmu bakal tinampa kalebur ana ing dina riyaya. Muga-muga sanguning bapak mung donga bisa bekal kanggo saklawase lehmu urip iso bagya mulya ya, Nduk. Nggih matur nuwun ya Pak. Lho iki lak kepenak to, Jajal. Ayo kae sing lanang rene. Ono, Jajal. Dadi apa aku? Dadi anak kene lho. Sungkem kaya Elisa ki lho kok iso. Lah. Unggah-unggahmu ki ndi to? Lho karo aku tuwek aku kok. Lho, Etok. kowe ki ndodok ning gone wah, masyaallah. Ngene iki ning gone wong sepuh ki. Oh, sepuh. Nah, Nah. iki lho, ndodok. Ngerti ora tatanan pondok iki ngerti apa ora? Ayo. Sikilmu ki wae lho. Kowe ki jomu sikil ki wae rada ndek ngono ki. Lah, kiwane ning mburi tengene rada ndek. Lho, dengkulmu ki kemajon kuwi lho kok iso. Kowe iki nyapa to? Dengkulmu ki mbok ketani nyapa? Tak dengkul cangkemmu kok sih. Ora tau bener aku. Wong alon-alon kok dadak bingung lho. Lah, ngono. Nah, ndodok. Ayo. Nah. Kok dadak nyedak barang. Ayo kene. Oh nangis ya. Ya. Contohnya wong iki nek nelongso ngene iki. Iki anakku ki ngopo kok nangis kaya ngene iki to Pak? Bu, Ibu. Napa? Ngopo, Bu ngopo? Ibu. Kowe iki dadi wong lanang ki aja kaya ngono to Le, sing jenenge wong lanang ki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan wae. Aku ngono. Aduh cacat. Lah kok kenal pote fish air bapak mbok. Kowe iki yo ngawur. Kowe iki dadi anak sing apik. Sing Ayo apik. duduk ayo. Lu tak lutuk. Dadi anak sing apik. Oke. Bu. Nuwun sewu, Pak. Anakmu mbok diomongi. Piye to, Pak? Dina riyaya ki kudune iso ngerti kahanane keluarga. Lah gene ora iso mbok kandhani.
Lah aku ki ya wis bola-bali ngandani anakmu ki jane ki turun sapa ya wis tak omongi sinau ning malah dolan wae, malah balapan motor karo kanca-kancane, judi online. Kuwi kaya ngono kuwi anakmu. Dolanan lagi. Rene. Rene. Rumangsamu dina riyaya ki kabeh tangga teparo iso pura-ngapura lah kok kowe gembleleng kowe ha? Kok kowe gembleleng? Pak. Ngono bapakmu. Apa wis njaluk sepuro kali ibumu? Dereng. Rumangsamu cilik digedhekke gedhe dipinterke kok ora bekti karo wong tuwa, he? Sik dereng kok, Pak. Dereng piye? Dereng njaluk pangapura. Kuwi jenenge telat. Kudune ngerti. Rungono. Bapak isin. Duwe anak koyo kowe isin, he? Ibumu meteng Sangang sasi kok telung sasi to, Pak. Sangang sasi 10 dina. Sangang tahun 10 dina. Kuwi meteng pot tumor ta. Ya gene kowe ora bekti karo ibumu. Seneno. Tandane ya Le. Aku wis bolak-balik ngomongi. Wis tak andani ora dolan wae. Nek diomongi mulih kon mulih. Wis kon adus, malah kowe ngopo dolanan, ha? Mabar, heeh. Kowe ngopo, ha? Judi, ha? Malah balapan. Tak cium lho. Hop. Piye ta? Pak Git, Piye? interupsi, Pak. Kok interupsi piye? Loh, ini mencontohkan Contohkan aku mbok kamplengi kok. edukasi kok. Gak wis. Bapake aku. Loh, Aku dadi bapake. bapake. Lah terus iki mbok dadekke apa kuwi? Bojoku lho. Iya. Lah ibuke ayu. Aku bapake iki bojoku kuwi anake Genti. Masyaallah. Lah kok aku ganteng, bapake elek. Lho iya lho tanggane ganteng-ganteng kok. Oh iya. Ae tanggane. Tanggane ganteng-ganteng. Berarti bapak. Bapake. Iya iya ngene. Terus dulu kan. Anak. Pirang-pirang dina bapak gak toto omah ndok ndi, Bu? Aku ki ya mumet Le. Aku ki wis bola-bali tak hubungi tak WA. Tak chat bapakmu. Loh. Kok ya ora mulih-mulih bapakmu kuwi? Kudune sasi kepongkon bapak wis teko ndok omah. Lah ya mongko iki riyaya kaya ngene iki. Lah ya tangga-tangga teparo arep do teko to. Lah bapakmu ki malah main, malah minum kaya ngono kae. Bapak dem-deman. Dem-deman bapakmu kuwi. Duwenku dintek karo bapakmu. Saiki aku arep nyangoni apa? Ponak-ponakan iki arep tak nehi apa? Duitku entek rantas. PT wis didol lho. Aku kudu kepiye lho, Le? Bapak wis gelem njaluk dhuwit ndok nggone ibu. Iya wis kabeh. Ibu ndok mburine. Hah. Sing ngadepi bapak. Andanono bapakmu kuwi. Hei, Pak. Pak Waluyo. Gantine ceritane. Sampeyan ini. Lho. Kate ya apa sampeyan wong tuaku, Pak. Kok ganti ceritane? Sampeyan gak mesakno ibu gak duwe duit. Sampeyan entekno. Sampeyan gak ngangkat harkat martabate keluarga ya, Pak. Iya. Sampeyan kate dadi apa? Di bapakmu. Yo kene gak ngerti yen dadi bapak. Kudune iso nglungguhke, Pak. Oh, Terus Le. aku sebagai anak generasi, Pak. Ngono kuwi Le, lara. Duwe ibu dinteke apa ngono, Bu? Heeh. Lho, ora mesake. Kok banter iki? Ibu diapake, Bu? Oh, pipi ente. Piti embot. Piti embot sing dicel apa nen? Ora ono arep nyangoni. Gak duwe duit. Duit Duwe embot gone ndi? Montore ilang. Duwe montore embot ilang. gone ndi? Duwe embot gone ndi? Anu gantine iki. Loh, Kok gak penak kita iki. gak Ganti penak, apa Pak. neh? Dadi ibu aku, Pak. Ya ora iso. Ora iso wong lanang kok dadi. Lanang kok dadi ibu. Wis iso. Dadi ibu kudu iso aku. Lho, wis dadi ibu Lah aku. Elisa dadi apa iki lho? Dadi sembarang wis. Oh kene sah karo aku sah, kene sah. Wis apa-apa. Iya. Dek. Wis ali. Didik ini tongok paling. Ini lah golek aman. Tahu nih. Apa iki panggonane? Yang delok alamate ya di sini ini alamatnya. Ini kan. Yang tertera di alamat sesuai dengan perkreditan. Nah,
Nggone yo ning kene iki. Nah, nggone Bu sapa iki mau? Bu Lastri. Bu Lastri. Nomor iki 349996. Iki iso karena ini sudah nunggak lama. Wis bola bali. Iki kudu Wingi ditagih ora mendring pirang. kena. Ket poso wingi. Nek nganti gak metu aja. Coba didodok. Ganti. Kula nuwun. Kula nuwun. Sing bododoki apa ngelak lawange? Bu Lastri. Kula nuwun. Bu Lastri nggih niki. Aku bendang kok. Nggih, Endang Sulastri. Aku bendang. Lah iya, Endang Sulastri bener Bendang mboten? siswi. Endang siswi iki Iya jenenge ning nggone KTP iki Sulastri Endang Siswi. Bu Sulastri Endang Siswi, Anda tercatat sudah mendring nggih katok, wajan, terus pitik, Utang pirang-pirang mekar. kilo. Sampen. Iki Mon. wis wayahe panjenengan monggo-monggo niki Ayo. balekke duwite. Wis Unite nunggak nih. pirang-pirang sasi. Unite ning ndi? Sampeyan nggawa motor kredit ora tutuk njur mbok gadekke saiki unite ning ndi? Unite motor ning ndi? Sapa? Sampeyan. Montore mbok endi? Montore mbok endi? Montore pun kula paringne anu pacar kula, Mas. Lho, sapa pacarmu? Mbah Lurah menika. Balurayano. Nggih. Tagihan, Dok. Iki aku tenan iki. Tagihan. Mbak Lurah. Iki tak gawa iki. Tagihan. Iki tak gawa iki. Tagihan. Ora yangmu sing ngendi ayo. Sing tanggung Iki jawab. kudu tanggung jawab. Nah. Ayo, ayo Tanggung Mbah jawab. Lurah. Niki napa pun ngambil artanipun panjenengan Mbah Lurah. Oke. Kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Oh, Ayo, ora iso. duit endi? Ora. Oke. Oke. Dok. Sa, ben digoleki dhewe lurah sing ndi ra roh, Dek. Ben goleki dhewe. Ayo golekno lurah sing ndi, Jajal. Pengen nyebalekne aku kowe. Lurah Tanjang endi? Ya aku kula petuk ngawur. Ora iso jare pacarmu kok iso. Ayo goleki. Lurah endi? Lurah endi? Lah Mbah Lurah Pajang lho. Gini ora mbok waneni ya an. Yang Wah. Yang piye? Yang piye, Jajal? aku isin ini jojo. Lama carek dadi nyalok dadi ibune. Wong kok lemu bulet ae ora karo-karuan. Ngene iki pesen bos. Dadi muga-muga sing nyambut gawe ning luar kota, muga-muga nyambut gawe sing apik, mulai iso nyenengne keluarga. Dadi anak sing becik, muga-muga wong tuwa nyenengne anak, anak ya aja sampe nguciwali wong tuane. Jangan sia-siakan masa suksesmu sebelum masa suramu datang. Nah, iki wancine tetemban Mbak Elisa ben tembang. Tembang. Siap. Request-e pirang-pirang mriku. Derek Pak iki. Saking kru Jaya Dipa Trans Travel Jakarta Oh, Ponorogo. kuwi pas. Sing kene kula tumpakin niku, Pak. Nggih, nyuwun sesi deman karo nggih. Saking ibu-ibu kakak Taruna Ngudi Laras Desa Tranjang mengke nyuwun pepeling. Niku duwe paguyuban krawitan gian. Nggih, menika ibu pepeling. Menika wonten namung nggih, pepeling perahu layar. Saking Mbah Yono, Mbah Lurah Manuk lan sedaya perangkat. Oh, nggih. Lah menika sesi deman nanging bawane sing ngripta Pak Nur. Oke. Tentang PPAP, Paguyuban Pedagang Ayam Potong, pembinaane Bapak Haji Sakir, penasihatnya penjenengan Bapak Jalianto. Nek bojo kula menika termasuk tumut PPAH, Mas. Apa kuwi? Paguyuban napa wau? Penjual ayam potong. Paguyuban Pedagang Ayam Nah, Potong. nek bojoku paguyuban penjual ayam horun PPAH. PPAB iki. Sembah nuwun Oke, menika nggih urun barang iki ngopo? dirawi Mas Gitung Sugianto. Wih, Mas. Pak dosen UNES. Nggih nggih nggih. Dalemipun mriki kalau mau. Nggih. Sawuh sore wis mampir sekalian ke garwa matur nuwun. Wis ayem. Ada juga teman kita dari Amerika Serengat, Pundi? Oh iya. Amerika Mr. Son. Son. Halo. Betul, Good betul. night, Mr. Son. Yes. Yeah. Thank you. Oh, What? anu Mas, untuk penghormatan karena ini Piai Monconegari. Niki Niku riyen Pak mangke Nur. beliaunya diaturi. Ya. Niku nganu napa? Oh, gawan sampean to. Mboten. Menika mengajar bahasa Inggris di Di sini. sini. Oh, Ya. Iki lho Mas. Kon latihan bahasa Inggris, aja nganti kalah karo luar Aku biyen muridnya Mr. Son, aku biyen. Bocah Inggris iki umur 2 tahun wis pinter bahasa Inggris lho. Bocah kene iki yo wis kon biyen yo ngono kuwi kocok jane iki. Tapi nyuwun berkahipun Pak Nur ingkang ngripta dandang gulung PPAP. Turun. Pak Nur.
Nyuwun Pak Nur, monggo Pak Nur. Menika ingkang ngripta dandang gula. Nggih. Lho Pak Nur. Niki. Wah, lah niki lho Pak. Sing dugi teng gene angkringan kula nggih niki. Nah, Oh nggih ta. grapyak iki nek saka anune Pak Nur niki. Sugeng Riyaden Kang Sihit. Nggih sami-sami Pak Nur, maaf lahir batin. Sak kru sedaya nggih. Nggih, sembah nuwun. Wah, nggih saged ngripta dandang gula PPAP. Nggih nyuwun pangapunten yen namung gresek-gresek. Mboten Sayang apa-apa. wau. Aman, Bun. Enggak. Nano, semanten Pak Nur. PPAP. Padi majeng Pak. Ngriki. Nah. Nggih, wonten Sareh-sareh mawon, sareh-sareh. Beh, jan. Singkatane iki Elok. Beh, nembang dandang gulae nggon gulu otote iso sak selang-selang to. Jan. Penandanya tuh Pancen pun pekerja keras. sepuh, Mak. Niki larase keduren, Pak. Power Ning ini. mboten ana apa penjan tesik kiat tok. PPAP singkatane napa Bapak? Paguyuban pedagang ayam potong. Paguyuban. Aku ngerti, paguyuban ayam potong karepe ora kok dicekak suarane ora, kentekan napas. Menjiwai. Ah iya kuwi. Ngono. Paguyuban pedagang ayam potong. Usahane wonten pundi, Pak? Ing Jakarta Ya Allah. usahane Wah, ing Jakarta usahane. Buka jam pinten, Pak? Iya. Napa to kok kowe kok buka barang. Ya urusane kono. Nadyan to mapan ing Jakarta usahane, Nggih, cita-citanipun cita-citanipun. napa, Wah, Pak? tak kira buka jam. Cita-citanya apa, Pak? Nun sewu Pak Pradongga mengke ladrang Sri Karongron kalih lagu mawon. Nggih. Oh, nggih, nggih. Wah. Gawe. Modele Langsung metle Saweneng. singkong keju. Manunggal guyub rukun Sing guyub rukun sinten, Pak? Margane kok. para warga Nggih. masyarakat Ranjang niki wonten Jakarta. Para warga ing Tranjang iki larase pas mboten geseh. Niki lak yoga to nggih. Pelatih kerawitan. Niki riyen tukang rebab. Oh nggih ta? Nggih, saniki pun pensiunan dadi bakul aru manis, Pak. pedhot rebabe mun pedhot. Ngrebapi Kang Rama Mara Sepuh. Nggih. Derek Pak Sento dangu niki. Dangu. Nggih. Pranyata wis tumata pembangunan ipun lampu listrik masuk desa jalan aspal komplit anyukupi masuk ladrang Pak nggih Nggih. Lurah Bapak Suyatno kibar Mas kibar Beh, Romo kibar kibar Mas, mumbul kabeh kibar. Ibu bar Gitu.
singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para warga. Singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para Alhamdulillah. Tepuk tangan Tepuk untuk Pak Nur. Nur. Sembah. Wow. Gangsar Pak Nur. Luar Nggih. biasa. Nyun pangapunten lho Mas. Nggih. Wonten Mboten. selisih. Pak mboten. Mboten Iki selisih. wau diciblonke iso dadi gambyong PPAP. Ape. Ha nggih. Nika bawane dandang gula, bablas ladrang kibar, terus napa PPAP. PPAP lah akhirnya metune Satpol PP tadi. Satpol PP Mbak. Sampun kaleksanan Nggih. Nggih, Pak Nur. Pak Sakir kalian Pak Mas Jalyanto Nggih, nggih, sing nggih. saking Jakarta. Alhamdulillah. Bagus. Krana penjan sampun urun Nggih. tetembangan. Tetembangan PPAP. Nika wonten tali asih saking Mas Sigit Arianto. Penyanasta sekedap, Pak. Penyanasta sekedap. Ampun. Ya apa to kok iso penggilak? Kok iso penggilak meja iki apa? Coba menapa mejane lagi lah. Kudu kuwi ngono lho. Nun sewu nika diastok. He. Kuwi engko kanggo wayang. Kanggo to. Tak kira dicepake kanggo Pak Nur kok iso. Kuasa musik. Mbak Nur nggih, Matur Mbak Nur, suwun. matur nuwun, matur nuwun, matur Sembah nuwun. nuwun, sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Matur Pak Nur. Wah jan aku lek Pak Nur iki kelingan anu berobat ning Jakarta kan. Kok iso? Kediri no. Atur suwun Pak Nur. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Ah, ini kok Pak Nur, nika liwate mriki nggih. Lah niku. Nggih. Nah, nggih. Ah, no, Pak Nur, nuwun sewu Pak Nur. Sing tak aku gumun Pak Nur mudhun kok dipapak polisi kok gek tahanan iki. Iya. Ora yo ngono. Bos, tasih wonten wedang nggih kesanipun Mbak Elisa. Oh iya, Mbak Elisa, Mbak Elisa. Napa niki, Pak? Ngaku. Tadi sesi deman tadi. Ya. Iya, sesi depan. Wiwitane. Loh, oh bawa. Mboten lajeng ah. Lajeng ya mboten napa-napa. Ah. Luweh becik katenono. Konjuk kru Jaya Dipa. Lewat
ana kutha Dan dia jam. Sesi Deman Mbak Elisa karya Mbak Haji Syukuron semua. Nggih. Coba Presiden Cakrane kira ben nembang. Lho nang kene. Lho ya. Ha niki jitek loro telu niki lah ya. Kok jitek loro. Elisa iki sing ngancani awake dhewe. Nggih. Tapi lek sinden-sinden parang gonone Mas Sigit. Pripun? Iki sing ngancani wong Amerika. Oh, boleh. Ya, Boleh. ya. Boleh. Boleh dicoba. koncone panjenenganipun Mas Saiful ketua panitia. Ya, Niki nggih. satu kehormatan bahwasanya Piyayi Monco nanging tresno kalian budaya Jawa. Iya, guru di sini ya. Oke, sepote gawe lagu anu barat ya. Wih, Yo. kowe iso lagu barat kok. Loh, Gleleng men. lagu barat digawe slendro iso. Apa? Lagu apa? Judulnya apa? Ayo, Mas Luduk. Wah. Lho digolekke ngono. Yo, kowe nek ora ngerti ki takono aku. Jangan. Lho, mergo aku kita Ambak Dalang tau ngarang lagu barat. Napa niku? Betul. Judulnya Dawn of Sal. Asik. Oh. Slendro nggih. Dawn of Sal. Ya. Duk, Bukan tak, drum. duk tak duk duk tak. Ah. Duk tak duk duk tak. Good night, ladies and gentlemen. Let's go. Yes. This is the song of Fatal Tidak. Dawn of Sal. Oke. This is Mr. Sigit Arianto. Dawn of Sal. Tombang of Fawa Buku Fili Bintang of Bisa Waku Timi Niku ora tembang dolanane anak kula to. Dawn of Sal. Tombang of Fawa. Niku jenenge dondong apa salah? Bener, dondong apa salah, duku cilik-cilik, gendong apa becak, melaku timik-timik, Pak Igit cucuk pitik. Jadi Kok cucuk beta. Yo, welcome. Please, Mister Mr. San. San, ayo kene. Wait, please you'll up, apa munggah, jadi up, Come here. Ya, yo. Sa, piye sa? Mr. San. Sini Mas. Sore-sore pada bulan. Ayo konco, padha dolan. Rene,
gedung. Gedung. Boleh dance boleh. Dance. Very Moto good. ngantuk. Dance. Oke. Very good. Ala-ala gedung. Asik. Yes. Yes, oke. Yen ra pedho. Yes, oke. Yes. Very good. Yo. Oke. DJ. Good night, Mr. Sal. Thank you very much. Sit down please. Ah, urung apa-apa. Urung toh. Thank you for your coming Thank you. tonight, Yes. my performance. Oh. Iki pinter bahasa Jawa lho, Mas. Oke. Oh, yeah. The music and the Java. What do you like? What do you like? The music in the Java. Yes. Yes. Salah omonganmu. Kabeh What do you langsung mean, Pak? gendeng ngono toh. And the music and What the do you Java. like? What do you like? Oh, it's all beautiful. It's all beautiful. Yes, beautiful, thank you, yes, thank yes. you, thank you. Java. Yes. The Java Yeah. and the leather. Ledek ketek. Ledeng. Leather. Wes, Thank you. Wis Ini pokoke kisah matur ke- suwun lah. Wis sehat lah. Piye kabare anu, Mas Mason? understand and speak Java. Dereng saged Pak, dereng saged. Seperti Bisa Jawa. Oh, biar Ketoke ngombe niki pertamak campuran gitu iki. Ketoke iki sampe Mr. ngene. Son, Iya, iya, Mr. iya. Selamat malam, selamat Yes, yes, yes. malam. Nama lengkapnya siapa, Son? Sean Ryan Hayink. Coba. Sean Ryan Hayink. Sinten? Son Brian. Sean Ryan Yeah. Hayink. Oh, Son Brian Haidt. I'm sorry, my listening not good. Siapa jenenge Mas Sigit? Mason, Son. Mason. Son tuh anak laki-laki ya, bener ya? Son tuh anak. Kalau Iya, ini Salah. Bukan. Son itu son. Son. Kalau Oh, saya Sean. Son the kayak Ship, Son the Ship. gitu kan. and my name and the King Lion. Kalau bahasa Jawanya Raja Singa. You spell it Yeah, yeah. SEAN, malah agak beda. Oh, Sian. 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 Oh, ya. iso nyanyi Jawa ora, Lek? Mboten saged Pak, mboten saged. Ayo kudu iso, ora iso tak jotosi kowe kok. Saya Jauh-jauh dari Amerika Ayo. sampai Ponorogo itu dalam rangka apa? Lagu Amerika yang sudah ngetren suku-suku Batok. Sik tik takoni sik Bendo ngerti. Mason. Takoni sik. Jauh dari Amerika sampai Ponorogo ini dalam rangka apa? Yo tekono ngene. Sudah berapa tahun? Wis pirang tahun? ini sudah 1 tahun lebih. Setahun Ini iki saya ya? dalam rangka mengajar bahasa Inggris. Ngajar bahasa Inggris. Betul. Oke. Ngajarnya teng pundi? Memang bukan Ngajarnya- dalam rangka naik panggang seperti itu memang. panggung. Kayak panggang ya dikeropok. Iya. Naik Kok panggung. nen Oh, mengajar di mana, Mr. Di Son? mana? Di mana? Di Setono Pak, MTS Setono sini Ponorogo. Terima kasih. Program pelajari bahasa Inggris itu ya? Iya. Anu pertukaran mahasiswa, pertukaran pelajar, bukan? Bukan. Saya Pertukaran kan guru. tugas dari pemerintah sana, pengabdian. di sini. Pengabdian ke sini. Oh, iki lho hebat. Tepuk tangan untuk Mr. Son. Iya, ini Mengabdi di Ponorogo. pengabdian itu salah satu bentuk loyalitas dan jasa yang tertinggi. Jadi ngabdi, ini tidak mempunyai tendensi dan tidak mempunyai pamrih apa-apa. Jadi beliaunya itu memang ikhlas ngajar bahasa Inggris untuk kemajuan bahwasanya pelajar yang ada di Ponorogo agar lebih pandai untuk berbahasa Inggris. Alhamdulillah, wis matur nuwun. Kok nek Bali mampir nggonku, wis tau mangan sate kopok urung? Sate apa? Sate apa? Kalau di sini tuh khasnya ada sate itu, terus ada sate nek jenenge sate blended, Mas. Oh iya. Nah, itu enak kalau di sini. Saman senengannya sementara setahun ini seneng makan apa? Di Ponorogo makanan kesukaannya apa? Apa? Ya Seneng apa? semuanya Pak, saya senang makan apa namanya? Tempe makanan benguk, Indonesia. tempe benguk ya, tempe benguk. Pecel setiap pagi memang. Pecel setiap pagi. Ya masakan kampung pokoknya. Semuanya Seneng ya? saya. Enak ya masakan Ponorogo enak ya? Enak, alami, masih alami. Alami. Terima Enak kasih. murah nang Amerika larang kok. Ngono. Aku tahu tuku hotdog loh. Iya. Tak kira lek hamburger tiba hot ki panas, doki kiri tiba krengsengan kiri lah. Hotdog Ayo balik kowe iki ngawur ae. Rica-rica. Ini biar anu nggih, Mas. Ngarani rica-rica kok hodok. Oh, no. Digandengi nggih. Yes. Mbak Yosi. Oke, gini. Anu ya gini. Ini tidak mengurangi rasa hormat. Jenengan saya naikkan di panggung ini memang gini.
bahwasanya ini suatu percontohan bahwasanya wong luar negeri we tresno dan cinta terhadap budaya. Muga-muga wong pribumi insya Allah akan lebih cinta lagi terhadap budaya Indonesia. Terima kasih ya Mr. Sound ya. Sian. Ya, Thank you very much ya. You're welcome. Oke. Nanti joget ya, Son. Kok ulu tok itu awakmu ulu tok. Kowe iki ngelokke bojomu ya ulu tok. Ulu tok tapi ning rayu bojoku kok. Malah kayak beruk. Kayak turunan Druwo lho anak. Nah, ini bisa Mbak ini Yosi ya, ini. namanya. Coba kenalan. Halo, Sugeng Dalu, Mas. Nah, Siap. ini kalau bahasa Inggrisnya The Woman and the Sinden. Sinden ku apa? Sinden ini apa nih rasa sinden? Ya tetap Sinden. sinden. Oh, Tetap tetap sinden sinden. lho, Tetap kepiye? sinden ki lho. Tadi and the woman, the sinden, and the song, and the sinem. Kok nek saineme bareng ki ngopo? Tembangnya sinom nih rasa inem apa kok iso? Tembangnya ayang-ayang. Ayang. Oh, situ ayang-ayang. Ya no. Oke, boleh. Sing Karang Taruna. Bulan ya? Nggih mengki saking Insyaallah ya, ibu jenenge. PKK kalau mau pepeling. Karang Tarunane ayang-ayang. Nggih. Oh. Ayang-ayang. Berarti Ayang-ayang in English bayangan apa? Shadow. The shadow. Ayang-ayang yang betul. The shadow. Bayangan ya? Bayangan apa? Bayangan. Oh iya. Oh, Shadow. Ya, bayangan. Bayangan dari sini bayangan Mas. Iya. Imajinasi. Imagination. Oh, ayang-ayang Ini ini kan bayangan. ini bayangan. Shadow ini. Shadow ini ya. Shadow. Iya. Iya. Shadow. Mas. Shadow apa hura? Ya kuwi lagi. Wis itu. Coba, ya. Nadanto tanpa musik iki Jo. Caket ya. Lho insyaallah. Amin. Nanti Mr. Son berjoget. Oke, tak kacani. Lho nek ora iso diawur. Sing hati-hati ditunggoni komposer handal Mas Gidung Sugianto. Oke. Iki mau sing nggarap vokale Bedol Kayon iki Mas Gidung Sugianto. Kayak Mas iki mau. Gidul iki kalah karo Pak Nur kuwi mau. Mas Gidung. Lah iya. Gitu kok gitul. Sing mbok mau iki sing nembang Mas Jidul. Ditunggoni anakku Pacitan kiamat. Ya. Ya. Kiamat ya. Bar ngeriak ngrene. Coba kaya apa hayang-hayang Yosi dan Pratiwi. Terus. Balungan banter ki ngerti. Sama Mason. Peteng rasane ati kang nandang sengiteng liyan hanyawan aku kowe lan Contohnya itu jogete langgam tuh. katresnan kang mas wong bagus tak jalu ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh kepacoban Aja. arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mringkang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi wiji Takaran Indonesia.
Tresno iki abadi yo dewa-dewa asmara kuatno ati kawula angkan kula lapun tresno dadane kingdang saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci pranyata isih sunata sliramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkan kula lapun tresno datang kingdang saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Makasih matur nuwun. Thank you Mr. Son, thank you Makasih. very much. Oke. Teacher itu guru. Di sini itu adalah guru itu adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Terima kasih yang sudah andil ikut mencerdaskan generasi bangsa yang ada di Indonesia. Terima kasih Mr. San, thank you, sehat selalu, makasih. Ya, nggih. Atur nuwun nggih Mas. Iki je. Thank you. Siap. Minangkani pambutan saking ibu-ibu PKK Tarunga Ngudi Laras Nggih, Desa nggih. Tranjang mriki Slendro Songo Pak Pit. Wah. Ya kuwi pepeling. Oh ya, pepeling. Ugi saking pambutan saking Mbah Yono, Mbah Lurah Manuk lan sedaya perangkat. Leres. Nggih. Sing nembang Mbak Utari, Mbak Eni, Mbak Loh, Ima. Rawuh to? Weh, Wonten. ngatik-ngatik tiga bidadari. Ya. Menika Midut lakune midut sentir ambene persembahan tari tidak ikut PK Pertiwi. grup Moci konem moci aku ilek. apa ya jauh. Jenengan jumenle. Kae mbok mbok sing adil sithik amono sing gedhe lho ning tengah. Aja ben kene wae. Lho ngapa? Ya aku lek ndelok piantun telu ngadeg iki kelingan mau liwat ning alun-alun lho. Pripun? Alun Ponorogo nek bakal celengan to. Nggih. Sapi, macan terus kucing. Jadi Masamu kok dagangan apa? Berarti sak peranaan ngono ya. Sing sapi, sing macan, sing kucing. sapi, Acan. macan, Kucing. Macan Nah, kucing nek adalah rembes. Jadi Iki kurang afdol nek ora bareng karo Mbak Elisa. wah, sa. Gini sa. Mbak Elisa apa iki? Mbak Elisa iki sing dodol celengan. oh lah kowe pilih kasih kok. Ora Bos. aplikasi, aku pilih dewan. Iki permintaan ibu-ibu PKK. Nggih, Mas. Nggih. Nggih, kudu dipinangkani. Oh, nganti ra Lah sing dipinangkani. ngopeni
dijak kanca ya. Nanti lagi pinangkane kowe dijak rapat karo ibu-ibu PKK. Tenan wis. Jarene bojomu yo melu PKK. PKK Mas, tapi pun kula ken metu melih niki. Sebabnya apa kok kon metu? Mergo saulan niku PKK nek ping 30 niku bendina PKK. Lah terus piye kuwi? Ya lak seneni lho mosok bendina dipekak-pekekne aku ya bingung lho. Ora PKK. Saking kerepe PKK niku. Iya iya. Oleh omongan niku ya ya. Halo PKK ibu PKK. Kenapa PKK? Kene tengah kene. Aku ngendi? Kene tengah kene. Aku melek wit lho. Aku tengah. Ya tengah. Tengah lho. Kene lho. Ah, kene. Yo bangal men iki ya. Ya. Mbok kon rada anu ngono lho, sing bisa nata diri ngono lho kok iso. Garis dulu. Nah. Tembangnya apa, Bos? Pepeling. Pepeling ki ngelingke manusa kang urip ning alam donya kudu sregep ya budidaya ya apa jenenge iki Ngibadah. manfaat dadi marang kewajiban. Gusti kang urip dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Buka saka kendang. Buka saka kendang iya Mas, bukan. Pepeling. Dados. Sik. Iya, ya kuwi. Ya ngono kuwi. Besok
Matur nuwun. Wah, Mbak Elisa tetap di sini. Oh, Standing siap. ya, bintang tamu. Ngadeg Jo, Siap. udat-udut wae lutuki. Ayo. Aku ini merong tahun ra udut apa Pak. Lah ngopo? Ya orangnya sing diudut kuwi kok iso. Nggih. Menika disimak kadang-kadang Cakraningrat Fans Club seluruh Wis, pokoknya Nusantara. Sak Indonesia, sak dunia niki malah. Nggih. Malah niki salam kula kanggo penggemar Cakraningrat ingkang wonten Norwegia. Norwegia. Wonten Norwegia dong. Norwegia, Yunani, Arab Saudi ini mirsani jenengan sedaya dalu menika. Juragane Koperasi Pangestu Pak Purwoko Rumbut Malang Rembang Nggih, Nyimak. nggih, nggih. Nggih. Matur nuwun. Weh keng Magelang Mbah Gun. Wes Oh, komplit. Nggih, Pak Rukani Semarang keng Lampung Pak Agus Kentus. Ah, Pak Agus Gendus nggih, nggih, Pak Agus Gendus. Anu, MC Sragen lah. lah Dudu Lampung. Lampung kok kowe dudu. Nggih, Mas Anton Subiarto Pati komplit aja sembah nuwun. Nggih. Kak, Ora lali iki Loh. disimak saka Jakarta penjemput Bobo. Bapak Tarno. Dudu. Tarno Tania Jaya. Pak Jenderal Oh, Marinir Pak Pak Bambang Sutrisno. Nggih. Kalih Pak Margiono. Oh Nggih, nggih. wonten Pak Eko Bilawa Surukubeng Nggih. dikasih. Oh nggih. Wah, iki kenalane sapa-sapa. Iki nek salam-salam 2 jam iki. Terus ke. Nggih, menika minangkani pamundutan. Wah iya menika saking Kru Jaya Dipatran Sugi nggih. Saking ibu-ibu PKK kala wau sampun, Terus, saking Bos. Mbah Nah. Lurah Manuk sampun. Sampun. Nggih. Coba Elisa karo Mbak Ida Lala. Baik dah, ya iki sampean berdua iki mbok menawa. Nek iki Selasi. Selasi, lek mau nembange apa jenenge tembange, lho langsung main gede cah lho iki. Lah mbok omone. Oh, dene kaya ngomong banyak cowok budget cewek. main gede. Masa sapi ya? Oh iya. Mbak Ida kali Mbak Elisa menika gadah pertingan piyambak Mas. Pelok. Binti spot ijo klitik. Oke, siap. Coba. Kita panggilkan Mbak Ida Lala. Mbak Ida Lala. Ayo. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Tresnaku ya mung kowe, cakawa nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali esem lan guyumu. Mbak Ida Lala menika gadah dulur kalih Mas. Sopo? Mbak Ida Gipsy kalih Mbak Ida Po. Tinggi Ya tinggi winggi. winggi. Iki mau spotnya lagune Mas Jo Klitik. Yeay, Esem lan esem lan guyumu. Nggih. Tujune kok Cakraningrat yo tanggo. Loh, pripun to? Kula niku nek gawe tembang improvisasi, Pak. Oh ngono ya. Oke, kaya ngeten iki lak teng pelok to niki. Heeh. Coba Mas. Kendang ono. Dari Kowe iki mari ngrungokke bal-balan kok. Bangsane. Kene. Mbak Ida Lala, apa Ya. sampean iki? sembarang. Coba Mas, langgam ya Mas, langgam. Coba kene. Tresnanono aku jo nganti sliramu ninggalke awakku. Pirang windu wis tak tunggu nganti sprene dadi kangen atiku. Aduh wong ayu. Sawe. Saben bengi mlebu neng impenku. Wis, hop. Lah kowe nadane njiko resepsi to. Lah iki lak resepsi to. Pokoknya Wah, pokoknya brengsek kowe. bodoh. Oh, tak goleke. Penak-penak kok iso ning resepsi. Dokter Elisa ki yo, kamu ngapain tiap malam kok masuk ke tempatnya Jo Kluduk? Apa nggak ada laki-laki lain? Enggak, memang sudah penuh di laki-laki lain sudah penuh. Jadi masuk komen. Oh, kowe musibah kok. Iya. Kene jenengan karo aku bae. Iya. Tembangin apa bos? Ya iki mau esmu. Permintaan terbanyak Lestari. Oh Lestari, Lestari menika menawi teng Ponorogo dereng saged dipun pinangkani bos. Sebabnya Menapa dipun gantos Cendana, napa Jaya ngono iki. enggak jeneng bis. Ula bis to ngawur wae. Lestari sakit nggih? Nyerempet. Bisa ya? Nggih, Bisa sakit. ya. Mbak Ida Lala sakit nggih? Insya Allah Mas. Merpati malah hijau.
Kekinian kuwi ngawur. Coba Lestari pakai Lestari. lah kok iki wis golek turane kok. Kayak Mas Bilong ya, Bang ini. Terus aku ngene. Oh alah. Coba Lestari Mbak Elisa dan Mbak Ida. Lala. Dados. Oke, Sampeyan Joyo. yang satu ini memang cakran ratunan. Loh, sudah tidak diragukan lagi. Lestari. Mas Bapak sama Bilong. drummer Indonesia Joyo. Sang Dewi katon lamlami hamba parwangi seni harum kembange melati Kayak Sogo Bono. dasar mulane dateri Jenengan nika ingkang saged dipun wastani dalang cerdas ini jenengan. Kepiye Mas? Iya. Dua karakter vokal dijadikan satu. Lho ning lak kolaborasi. Kolaborasinya bagus kayak Mbak Ida lagi karakter vokal iki Seriosa. Serius aku. Lek saya sendiri si Erisa. Iki lagi Seriosa lagi Sari Aitali. Dadi simang Ah, lah wis kowe iki wis Lho iki saiki bocah telu iki Indri, Lila, Melani ngene. Ah. Oke, kene. Iki sing gadis-gadis kabeh. Spot ijo. Oke, siap. 6 Aduh dek aku sing luput. aja pijer pranget pranget wong ayu dadi semrawut. Aneng kali nggawa pancingan. Wong lali ora kelingan. Wong lali ora kelingan. Aduh dek aku sing luput. Aja pijer pranget wong ayu dadi semrawut.
sotor meri salamu dewek mon diwari Besok-besok gak lagi. Wah, dan jenengan niku termasuk anu Bos, ngangkat generasi penerus budaya Indonesia. Ngangkat generasi Lho penerus. nggih. Jan tenan. Jan cah nom-nom saikmu janjak kabeh. Lah sing tak jak ya sing nom-nom ngene. Nggih Mas, nggih pancen ya sing Lah tuwek sing iki. tuwek ngantuk-ngantukan. Mboten perkara niku. Jadi Mbak Eni delokne wis drumup. Mboten. Pancen ya sing tuwek niku angel diapusi tadi. Hah, iki Jan. Iki ra tau ngantuk jebuk ra tau geblak lek ini mesti tadi. Nduk, Ana sinden irunge mbangir. Ayo. Ayo untuk ir. yen sawang kok cengar-cengir. Aduh, Dek. Aduh, Dek. Sakit aku. Kamu lho. Apa? Ana sinden irunge mbangir. Bocahe cengar-cengir. Lungguhane kok ana pinggir. Ya yo. Yen ketemu aku ya naksir. Insya Allah aku ya nyindir. Bocah iki seneng zikir. Seneng karo zikir. Ape iki Ana lila-lila. sinden bathuke nonong. Ayo. Apa iki? Ana sinden bathuke nonong. Tabungane ya ora bolong. Waruh uwong kok plenggang-plenggong. Ayo. Bareng ngadek moblong-moblong. Bareng lingguh kecilien bokong. Ning lapangan lah kok minggu tletong. Lah kok balik rono. Ning ong. Iki sik Iki sitok. Melani sini. Ana sinden kok rada tipis. Ayo. Ana sinden kok rada tipis. Tipis. Bocahe pringas-pringis. Bocahe mesem ya tur manis. Iki sumringah ora seneng nangis. Ning omah senangane ya iras-iris. Sing dire sapa? Nyapa kok dadak teko sing dire sapa ki lho. Ya sauten. Maksudnya disaut nganggo lambe. Tangan. Ayo. Tembang kok disaut. Tibane es ngono, es. Ayo. Ayo. Seneng dolan ning Seneng dolan ning negara Prancis. Mulih ning Parangtritis. Ana dalang jenenge Sigit. Dalang iki ya ora medhit. Rono rene wong tur irit. Ya iya. Ayo. Sampeyan iki lho. Lha aku. Lho. Ning omah koleksine arit. Nggo bacok cengelmu. Wonge lingguh ora tau nyedit. Yen Senengane maca wirid. yen nyedit kecepit. Nyapa kok gawe cepet. Pasti iki cempolane iki. Ana dagelan jenenge Jokluthuk. Ayo ndang kono. Sentek wangi lho Pak Git. Ora iso kudu Oh jenengmu dhewe. Dagelan jenenge Jokluthuk. bocahe elek rupane kaya beruk. Oh, lah ya beruk. Senengane mangan kuku. Oh, sing kok sampean. Tiga ini apa, Bos? Oh, tiga ini ada dua permintaan Ya. Pujaningsih. Pujaningsih iki nyanyi Pujaningsih apa debus wis bebas lah awakmu. Tenang wis. Ono Pujaningsih. Pujaningsih ya. Sama Mas Manis apa Karo nyanyi? Kitir Sumilir, milih di sampean. Pujaningsih apik. Lek delok karaktermu Pujaningsih. Sama Manut pundi Nduk Lila karo Nduk Milani. apa, Dok? Heeh. Pujaningsih apik. Dadi melu Ora ketok. lho. Iki ketoke sehat kabeh. Kowe gak melu program pemerintah daerah to? Apa? Kita sinden sing kena stunting kowe iki ya kita. Ono. Pujaningsih ya. Asalmu sapa, Dok? Sayu? Kulo Melani. Sapa? Melani. Melani, iya. Jangan budek kok siswi ya. Ya, Pujaningsih ya. Pujaningsih ya. Oh, Pujaningsih. Melone ketok. Anu sing gedhi nang tengah, Nduk. Lah nang tengah. Dadi diserang kono malah kaya bakul celengan lah dadi. Niki celengane napa? Celengan kancane dadi. Celengane kancane. Ngomong. Oke. Iki nganu apa ciri khas Ponorogo kudu metu lagune. JJ. Gajah-gajahan
Sing nembang Utari karo Mbak Eni, Nggih. sing joget klitik karo Kluthuk. Oh iya, heeh. Cewek gaul. Ah ngene. Sik, malah gajah-gajahan ki kudune tlalene lho. Nah, gini Dek. Utari karo Mbak Eni gini. Wah, lah kuwi. Lah iki gajah cilik karo gajah gede. Iki duduk gajah iki bleduk. Makasih Ega Kosnori Tuban barang nyusul tekan kene. Waduh men to gawe. Anu dulu ibuke kan asli ngriki to, Bos. Sok kemeruh. Ya diomongi mau. Heeh. Gini. Wah, Iri. Jame Utari Iki yo anyar. poso yo gelangmu yo pakai utuh iki ya. Kowe iki gawe jam ki sing kulit wae ora krepyak. Ha kuwi wong kok kadan dikira arep nyuluh kodhok to. Ya duwene iki lho, Mas. Krempyang. Iki Utari mbok kon kene. Iya no. Nang ndi, Mas? Mbok mesake sing ndi kae kene wae. Ha iki modele Oh dia iki tuwek awake bukan ke tengah ha lho. iki malah Gitu. kaya Iya. nah iki kentongan bali desa ya iki. Udah aku kenal. Iki kedengan rondo. Sakwise rabi kok saya makmur. Alhamdulillah. Utari. Wis rapi to iki. Iki Ponorogo to iki. Wah. Putune Warok iki. Iya. Gedhi to soalnya Warok. Ya Pak enggak kon gawe aku. Ngomong aku sepelan lu salah. Wah iki putune Warok. Gua sepelan ya kesel aku sen. Coba ya. Nggih. Iki coba lagune cewek gaul. Nggih, siap. Oh, oke. Coba kayak apa? Mbak Utari dan Mbak En cewek gaul. Gini, Yo. Kunjuk sedaya warga kerajaan. Iki senengane warga angkat Ponorogo. Iya. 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 Iya, Mas. Iya. Iya. Ibarat kembang kowe isih mangit. Ibarat tebu kowe pancen legi. Coba. Akeh tawon kang padha nyedaki ngisep sari. Senggak lil, elang Sari kembang melati. Elemen. Mike Jo. Rambuté abang ditato alise. Saben dino siji gonta-ganti pacare ono selawe. Yen guyu kowe kisah saya
nuwun Mbak Utari, Mbak Eni. Ketoke Ciri khas Ponorogo. ketoke sing nabu iki sing ndek juara loro tok-toklek ndek. Juara loro sing gemuk. Iki gajah-gajahan terus penyanyine ning arep gajah kae. Lah terus lek iki campuran opo ngono. Aku jangan gumon. Memang ini situasi dan kondisi yang bisa dimanfaatkan oleh penyanyi pada malam hari. Begitu nembang cewek gaul, wah dan cowok gaul langsung metu gitu. Bar melu tong-tongklek. Tong-toklek nggih. Melani bareng ndek iki melu vokalis. Nggih. Kalah didis dekne. Loh, didis apa tumone oke? Iya. Dides iki wis dieliminasi. Nggih, Mas Jo, matur nuwun Mas Jo. Nggih niki kula panjenengan namung sekedhik nderek donga, Mas. Nggih sekedhik donga nggih kathah anggenipun jurung dedonga ing baku dalu menika lak nyambung pasederekan. Nggih. Terima kasih untuk panitia, matur sembah nuwun kanca-kanca pemuda, kanca-kanca Karang Taruna dipun sengkuyung dengan sedaya jajaran muspika mulai dari Bapak dari Dan Ramil Kapolsek, Bapak Camat, mandhap wonten Bapak Lurah. Insyaallah kegiatan malam hari ini sedaya elemen masyarakat menyatu mendukung dengan acara tasakuran PAP, Paguyuban Pedagang Ayam Potong. Insyaallah anjaying bawana paguyuban PPAP anggenipun tindak pados pangupa jiwa wonten ing Jakarta. Insyaallah panggih barokah sedayanipun. Matur nuwun, Mbak bilih wonten kelas ngatur nyuwun pangapunten nggih Gus. Sembah nuwun.